sawan mbek panen tandure mulai buangi sapa dhewe nggo enak aku. Apane kuwi yo. Wis sawae wong wis kawus bandian apa dono bae. Marai dase mumet e golep sawah kan. Ngising bae sih mari iki kok ngising. Jajal iki. Wong sabar wong ngising. Liru betul ya lho. Enggak. Salah. Pak panen waya tamping mopo jam tenan waya panen iki. Bos gajah tuane sawah. Are iki kok wong lawo. Ngene apa? Ngising. Ora kenthus, ora midi. Ngising wong kok lawo. Sing penting ngising. Wong ora becah dirupani ngising sak nggo cici. Bah, modaro. Pangus. Ene wong arep ngising itu nek Pak RT kaya kali-kali dhewe. Dek, malah sinang kono dek, aduh, jan. Yo ben to sing penting ngising ki kaya kaline mbokmu wae. Dos e. Terus ae, Dik. Mancing ya ke ngeliat labu. Ana omah tadi kena labu. 2021 ya pakane karo pelem. Jajal iki kok jajur mangan sih. Titeni bae. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu Kang sebulan maning. Yen sampean pengen kesanding aja watir suningkar janji yen wis jodoh pasti bakal balik maning. Wes seger nyanyi. Ayam boya gerir. Pangan apa ora kowe? Janjur omongan keplak kowe, Pak. Malah kecandar kawat ya. Mana sih akeh wae ngendi iki, Bro? Ha iki iki penggawe lho. Apa kali gaya wae. Wae ngecak bulak-bulak ngene ya ora wani nek ngene iki. Iki lho, Bro. Iwak peyek sekat jagung. Iwak peyek nang jero banyu mesti mlempung. Wah. Sedang banyune serasa butek ya. Waduh. Merebul ya kopet ya. Curang apa-apa kok ya. Aku ora gelem mangan dadi. Templung apa maningan Gun? Oh, masih kebore mancing. Weh. Guntung gitu. Ngapa sih pasar ora mangan iwak? Golek lawu, ra kowe tok. Lawu apa nang kana lawu. Lawu tok jaringi. Gagal malah mudhun dah. Mudhun sisan kana. Bodoh amat. Mudhun kana. Mudhun. Oh, mudhun ora. Oh,
Oh, medun no. Awas kowe balik maning raimu tek rok rek. Yeah.